arso mancing sasono dengan kadang cipta mandi semoga dari lampai kota manten menuju sasono panggang lakukan bisa dikutipun foto masih Pak Parjan geser matur nuwun pinarakan ke monggo lajeng Pak Parjan pinggah panggung salaman kali foto sekalian monggo temuli kasih kersuat tadi milo wujud sifat kandel kalolos langkung rumiyin kader diri temanten ingkang arsa sungkem datang Rama lan ibunipun monggo Mas Dwi Saputra Sarita ingkang dawuh Bapak pindha sarta matarangan merpek palenggahanipun Bapak Arno Ibu Pipi gambaraken raos syukuripun rumaosi Kanjeng Rama ingkang kinarya lantaraning tumuwuh Kanjeng Ibu ingkang kinarya papaning yuga brata nawa candra dasa Febrianti lan sira bagus bisa lupa bagian panrimaning wong tuwa saiki Gusti wis paring kanugrahan wujude rasa tresna kang tumanana jantung musika ya pamujine wong tuwa besok teko dina mulya aja suwat nyawang kahanan sawetawis ngaturaken dugi Bapak Parno kaliyan dugi penonton sekalian Bapak bisa kadang-kadang foto dan tidak lulus-luluskan pamit dengan irup teman-teman sekalian mangke purna sungkem Bapak Parno lajeng kabehake teman-teman sekalian tumuju palenggahanipun sesepuhipun Bapak Jaripin almarhum kanthi sesanti gonggo-gonggo tri gonggo durga mendak kala sirna datang wonten ingkang kadite samudyaipun kasebut dumantos kene ngaturaken bekti rumatah numusi dhateng kasantosaning batos purna lajeng kepareng kasigen suwun Wujude ngadicara ngantar putur tampa kaya
Gunakaya nggambaraken tanggel jawabipun Mas Bagus dhateng garwanipun. Mila purna nampi Gunakaya lajeng kasuwunaken paseksen Bapak Tarno sekalian. Ingkang manggar sokasipun wonten Gendhaga Mulya Gendhaga Kencana mapan wonten pasentongan piantun duren ngendikanipun Mbah Darmo Winastan Daringan Kebak. Janjanipun namung mujudaken donga Jawa sak kapak-kapaking barang isih kapak teman-teman sekalian. Lihat kamera sini. Lihat kamera lajeng foto. 1, 2, 3. Wong aku ngeksi Kepati halah sepi bungkus dari teman-teman sekalian. Ganti yang mau gantinya Mbak Pedi Adi. Buku jenar, buku wis ngarani jenar kuning lambanging kasantosan. Nggambaraken karukunaning budaya temanten dahar sesarengan. Inggih pedes asik. Berapa berbeda harga tidaknya apa dia? Kenapa Pak Sinting? Kamu nggak? Slendro. Apa? Kenapa sayang? Asik. Manggono Kiki Sabrina Mila Mas Pesawane lho Mas. Oleh mutah lho yo. Oh lho jenengan pulang. Kulo niki awean lho Bu. Saestu. Harga promo niki. Harga promo. Jek, alhamdulillah kok tak olok salam rom iki Bali. Saya tak menutup aurat nggih. Tutupi kresek. Kok kresek kok Mas? Sak. Nah, siji ae wis. Si alhamdulillah sadèrèngipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Biasane iki nek wis wareg aras-aran jawab salam nek iki sik jawab nggih Bu. Alhamdulillah berarti yo gak ngantuk yo Bu yo. Dahare sampun, ese sampun, seneke pun telas. Pun perlu betas. Aji. Lu ngerti no Bu lah, ndigo kipas-kipas aja kok sok
Ji alhamdulillah menika kula Mbak Kiki saking Bulu mriki mawon celak tangga Dewi. Menika sawadara dalemipun Bapak sinten Mbah nggih? Bapak Karno. Ngomong nih wong pojokan ngolan-lanang kuwi dienggo trambul wong mendem. Lha ndi to wong mendem iki ora enek wong mendem. Masa bodoh meneh. Kuwi wong lanang-lanang pojokan kuwi lho. Jadi kowe ku delok dienggo trambul wong mendem. Dan aku ya seneng nggo trambul wong mendem. Senenganku Malah nantang. nek aku ki tak nyonyokno lho Mbah iki. Tenan kok tak nyonyokno nek sing gelem lho. Kok nek tak kei rego malah yo mlayu kabeh. Teko ndi Mbah iki? Jajane komene kene kita Joget es. Asik. Ayo jogetnya ya. Piye? Lha kok iso digujer kuwi piye ta? Mbok iki gombal digujer ini apa? Joget dong sayang. Malu kenapa? Tante ini gak punya malu loh, kayak aku ini loh gak duwe isin. Masa lagu yang kedua ini rekas lagu apa? Ini. Apa tuh jane? Usume ini kayak iki comania boleh. Kok mau lari kamu ya? Nah. Nempel kanan kiri terus pulang. Ini langsung mulai, ya Mas. Langsung mulai. Jaluk sangu. Minta sangu berapa? Bong SMP ono 100 kilo 1000 tuku es. Es sak 3000. Nah, iso. Nanti ke stadion malah mau 5. Tak kok arep bisa kowe. Masuk nah kene belum langsung saya. Nah madep rene Mas. Nah, tangannya stoke Mas. Nah, kok kowe cilik lho, maju Mas. Sampai stoke. Pilih ngambung kan di lho stoke malah. Nek jambung nek. Apa yo bali oleh nyapa kok. Kok cuma lak mulai kok. Engko nek buri wis tok, mangat wis tok. Karek kowe. Karek kowe yo pilih nyambung apa ngambung. Ora kok sopo-sopo wis kok ngene maju ini. Nah, seset terus ngok ngono lho saudara. Merem. Maju sak langkah Mas. Nah.
meremes toh. Anggap aku ki Luna Maya ngono. Kowe milih aku. Lah mrene iki kok demit kok so. Kowe milih ngambung apa apa kowe tak ambung. Pilih. Ambung kok ngambung. Ya kudu milih kok so. Iya. Kudu ngambung ya Mbak Manten ya. Nah, kalau ngono kene. Merem maju. Ya. Kok iso kiri-kiri tuh. Maju Mas. Lah nyapa kok sok druwo apa piye? Maju salangkah Mas. Lho. Saya kalau apa ini banten tuh. Wes oleh bagi, wes oleh pipi aku. Matur nuwun. Wes oleh. Tukang fotone iki kok yo ora. Iso kok ora. Iso kok ora. Tapi masih manten kuwi. Masa manten. nyapa to kok iso piye yo ora. Jangan lupa diucapkan berkat dalam mereka semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah cepat dikaruniai memangkai keluarga besar dari Darmo Rejo langsung atas ibu semoga selamat sampai tujuan menikah kalau mbak Kiki ngaturakan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Kiki ya cucuk lampah.